Yeah, bareng Restu Nada Orange Jazz Studio. Hangson karepno bisa ambiriko selawase nyomong ambiriko tapi kelanti wane ceritane wis beda saiki riko wis sing ono digowo wong liya Hangson karepno bisa ambiriko selawase nyomong ambiriko tapi kelanti mare ceritane wis beda saiki riko wis sing ono digowo wong liya Restu Nada Orange Jaya Studio. Goyang dong. Kelangan ison iki wis kelangan kembang hangson eman-eman loro rasane atiku kaloro kudangan digowo wong liya lilo secoba nyalila kena masih apa hangsun rasa Restu Nada bareng Orange juga aja yang studio. Goyang dong. Hangsun karepno bisa ambiriko selawase nyomong ambiriko tapi kelanti maneh ceritane wis beda saiki riko wis sing ono digowo wong liya Restu Nada goyang dong. Kelangan isor iki wis kelangan kembang hangson eman-eman loro rasane atiku kaloro kudangan digowo wong liya lilo secoba nyalilya kena masih apa hangsun rasa kelangan ison iki wis kelangan kembang hangson eman-eman loro rasane atiku keloro kudangan digowo wong liya lilo secoba nyalilya kena masih abot hangsun rasa lilo secoba nyalilya kena masih abot hangsun rasa. Terima kasih Ditat.
kehilangan